Tapi Kanjeng Sunan Kalijaga iki dakwae yo nganggo syair kuwi yo turi turi. Lho kok malah nembang? Gus Ipul mau yo nembang kok bedane iku mau Arab. Ya Rabbil Mustofa. Lah yo padha wae to, wong iki yo ana hikmah yo. Sing gak oleh niku sing gak ana manfaate. Ditandur ning kebun ana cleret. Mbok kira Mbok kira kembangi turi-turi. Ini asline mituturi nasehati pitutur nasehat petuah mau idho tausiah. Mangkane karo Kanjeng Sunan Kalijaga ditembungno turi-turi iku mituturi. Lah kok poteh? Ternyata iki pitutur kematian. Lek ana kancamu tanggamu mati ngono iku sampean terus gelem takziah. Mesti atine sampean kedodok. Wong sing wis dadi jenazah iku dibungkus kain warnane putih. Mangkane turi-turi putih. Lah nek sampean takziah ngono iku weruh sedulur sampean sing wis dibungkus kain warnane putih, engko atine sampean sadar. Saiki tonggoku sing mati terus giliranku kapan? Mangkane kain sing digawe bungkus wong mati ku diarani kain kafan.